Dewi. Halo. Woi, nabrak. Wah, rumahnya gue. Dia tablet. Gue di. Dia tablet. Lah, akar pemegangnya berdua. Tablet iya toh. Menggok ora. Menggoke nemen. Kene to. Aja masuk siji lek mlaku masuk loro. Rasa di rem-reme ngiwonengen. Kilo malah dolan-dolan yo celumut. Aja banyu sebelah kono wae. Ono. Oh, jeplok kita nanti. Ya, sudah. Jep nanti parae. Jan, piye ta? Piye to iki sopire? Gak jelas. Sopire amatiran iki Jan. Gak jelas. Piye to nanti to kowe iki? Gak jelas lho. Amatiran gak ceblek ya. Aku bacaan kenceng. Iki seumpama peda motor presnu glosor. Awasan gendaan ku motor. Lagi mesroh-mesrohnya kayak gini diterak wong amat cemblek belajar. Ngene iki. Ngendi we? Balik. Numpak ngene iki lho kita iki. Terus kenekno. Nah, ini. Yo lah sampai mungker-mungker. Iya toh. Langsung balance. Masaknya terlalu bahaya ini loh. Adegan berbahaya tenan iki. Hakim lagi. Ayo, kita tabrak. Lagi nyendi tau. Celenteng. Lah jelas ae. Kita tabrak. Loh. Bodo-bodo ra malah. Belak. Kowe aja banter-banter ra gotek no gua ya. Oh, gele. Ra jelas ae tenan. Ini halo. Tiri. Lu masak pirai loro. Ini tak mau metat. Oh. Cah loro. Ya rapi ketabrak. Iki cah loro. Wah. Wajing wis ro cah loro kae. Kae suami anak karo bapake. Wis wan. Kowe nyanyi to, Blek? Nah, kowe nyanyi to. Kita nyawang mesti gini saat. Iki pantai Gemah ya. Pantai Gemah ya. Ayo. Pengen gitu Tolek apa? Nah, nih kono lho. Lah bener nih kono lho, guys. Thank you nih. Gua wong enek guane kae di Gemah Beach. Iki ceritane kene iki nganu nih. Apa jenenge? Istana wong. Istanane sing duwe kene. Ya. Watu. Taek. Lara dipergunakan ya rugi no nyewone larang kok. Setengah. Sampai apa itu? Ya mbok sampai pake nyeluk no. Pak Era nyeluk. Ya kok dikeploki kok doro. Ya tau iki. Blek gak jelas ngene.
Hup. Hup. Rawat dilongi. Wes entek. Wes entek. Wes dikeploki kaya lho kan. Pak. Capek saya iki lho Pak. Heeh. Meduna wes mau aja mau masuk nih. Gak mbuh wis. Kok sampean Taiwan, Pak? Nang Hongkong. Heeh. Hongkong lo. Taiwan. Heeh. Apa? Hongkong. Kalau ketemu Pak E lah, nang Pantai Gemah. Nyewai motor ngene iki kan jelebret kabeh. Wis Pak iki. Karo kesel, guys. Alah kah. Delone jeplok kabeh iki. Piye? Aku nang Hongkong Pak, ora nang Taiwan kalau Pak E. Nggo ganteng-ganteng wong Gemah iki. Yo kafe. Balik ning Hongkong nih, Mbak. Nggih. Langsung balik. Loroh lah. Masaknya ning Hongkong lek sing lek maksud lek nek wong langsung balik, langsung mesine kono budane nek apik kene. Iya, belum. Heeh. Oh, Mbak. Promo kayak nepiti to. Oke. Sik guys iki tok ning YouTube iki nang Pantai Gemah guys. Lek arep nyewa-nyewa iki ya to, ngene Pak iki nang Pantai Gemah. Masuk pintu 2, Mbak. Masuk pintu 2, langsung golek Ibu R Pak iki, oke. Oh, numpak sak kesele, entek meduk bayar ya to. Ndi, Mir. Bayar Pak Emir. Dan Malam berbareng ya. Ndi? TikTok. Nganu ya Hongkongan ya, Malampir ya konco gue itu. Ya roh ngono. Wis kira karo mas-mase nang Pantai Gemah. Lho, nyewa iki lho. Nyewa iki penak iki liburan ya to nang Pantai Gemah kono kae ya to. Aja lupa iki dolanan iki. Ke Pantai Gemah. Nginep enek. Nyewa iki kudu nggo pacar selingkuhan ya to. Pokoke nang kene iso liburan, iso ngiclik ya to. Wis tak pentu sak puase ya. Los. Pokoke selingkuhan tapi aja bojone wong, aja. Enggak boleh ya, Pak. Masuk pintu 2 iki lho, buke golek ibuke, Pake. Pintu 2 Pantai Gemah ya to. Oh, sampean ndek penginapan. Murah piro, Pak? 200 per malam. 24 jam 200 iso ngiclik ya to ping 10 sak dobolmu. Ngentekne gejuh ya oleh pokoke ya to. Sampeyan ada apa, Pak? Pendau untuk makelar bawu ya. Nah kene enggak enak khusus dia liburan tok. Oke. Tapi oh iya. Lek bojone wong ora oleh, penting ora konangan tapi ora apa-apa. Lek wong luar kota, Pak, apa yo ngerti sik digondol sapa, ya apa ora. Mesti lek mlebu nyuk-nyuk dengan siapa? Ini bojoku. Aku sok lek pensiun apa yo mangkal nang kene ae po. Masa? Aku Blitar. Lego. Apa lo Pak Eki lek mengikuti gue? Apal banget. Heeh. Ade. Ngantru bet. Nang karo ngantru yo. Konangan saya. Ya udahlah, pokoknya aja lali nang Pantai Gemah ya, pintu 2 iki lho. Nyewa ngene iki murah meriah. Setengah jam 50, 1 jam 100. Murah meriah. Nah, kamare 24 jam 200.000.